Pilih vlog hari ini keluar dari kandang. Kandangi apa rek? Kandangi binatang. Wis, ayo mulai pawegel sikilku kemeng. Wis metu jek ono ae sing dindeki. Embuh iki kewan apa rek lali jenenge. Awake wis pegel kabeh ketambahan boci linjuk gendong. Ngene ya kate stasiun mlaku nang kebun binatang yo tambah sengklek. Numpak mikrolet 5.000 ae kok ate mau kelangan duit 5.000. Nah, kebun binatang ono ketambahan spot apik rek pas jalan mulai. Iki jalan menuju ke terminal ya rek ya. Iki kok metune iku jebus terminal. Asline gak rugi ya rek ya, bayar 15.000. Spot fotone akeh, apik-apik pisan, wahanane yo akeh. Saiki yo ketambahan ono kolam renang, akuarium, becak-becakan, bebek-bebekan, kapal, perahu, kereta, ono sing kereta pinggire iku, ono sing kereta ngumeti kebun binatang, wis akeh lah. Ditambah anyar maneh iki ono lorong koyo ngene iki lho rek, pinggire iku koyo ono layar 3D. Ya wis lah simaken video iki ya nek kepengin roh loronge.